Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma ismu ta'ala ana wa ta'asmani Allah ta'ala mani'un ya mani'u ya mani'u. Fa manutai sapani aksara ku ngake-ngake noman mindiki songo dikir mani'un wong sing gak lera wiritan ya mani'u ya mani'u. Naja mongko nyelametaken hu ingman sopo Allah Gusti Allah mimma songo barang ya khofu kang wedi sapa man. Wis nek sampean wedi apa-apa aja leren-leren wiritan ya mani u ya mani u. Wong sing gak leren-leren wiritan ya mani u bakal dislametno Gusti Allah. Songo apa sing diwedeni yang ditakuti. Ya khofu wa yaqdar padha maknane ya khofu wa yaqdar. Ora wedi sapa man. Wa amma wis gak katok matane leren-leren. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.